Lho rek, tarifnya yo. Rumah minimalis. Ukurannya 5 kali 10, harganya 320 juta. Nang mriku mae. Ready kare pindahan tok stok unit terbatas. Nah, saya langsung tarif nang omah yo. Nah, sebelah kanan kene iki ono pagar taneme. Pagar tanem iku pape yo. Ono roster, ono keramik, ono lampune moncot-moncot ndukur, ono topiye yo. Ono batu alami lho. Lengkap. Sing kurang apa ya? Nah, CT wis apik warna yo. Saiki langsung lanjut mrene. Iki wis oleh pagar sadingan. Nah, iki nisore wesi, ndukure motivelin koyo kayu ngene ben nambah kesane estetik. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area karpote wis full keramikan nang kene krane ready wis kare nguntir tok ben iso mikiri banyune wis ready soalnya wis kare gawe yo nang mburi iki motive apik model eling kok